Ibu, Bapak, Twin sedherek ingkang kinasih, salam tentrem rahayu wonten ing kita sedaya. Kula Elia Budi Raharjo saking GKJ Purwokerto Barat kepareng maosaken renungan Sabda Winedar dinten Setu tanggal 21 Januari taun 2026. Renungan kanthi irah-irah supaya padha mratobat. Kadasaraken saking Injil Lukas bab gangsal mliginipun ayat 3 kalih ingkang mekaten suraosipun. Tekaku ora ngundang wong sampurna, nanging wong dosa supaya padha mratobat. Para sedherek ingkang kinasih, Clive Steeple Lewis ingkang gesang ing taun 1898 ngantos ing 1963 sadèrèngipun dados tiyang Kristen ing taun 1937 lan mlebet ing pasaman gereja ing Inggris. Piyambakipun boten pitados dhateng Gusti Allah alias ateis. Piyambakipun kapenuhan ing raos mangu-mangu lan nampik iman Kristen. Menapa malih ibukipun tilar donya nalika piyambakipun nembe umur 9 taun. Dados boten wonten ingkang nggulawentah lan nuntun dhateng Gusti. Ananging ing lampahing gesang penulis novel The Chronicle of Narnia punika lajeng ngraosaken bilih Gusti Allah menika nyata lan katresnanipun ugi kaparingaken tanpa mawang tiyang. Ing bukunipun Surprised by Joy, Lewis ngraosaken kados pundi katresnanipun Gusti ngrengkuh piyambakipun ingkang asring nglirwakaken timbalanipun. Sasampunipun ngraosaken piyambak katresnanipun Sang Kristus, Lewis mratobat lan gesangipun karaosaken benten. Piyambakipun ngraosaken langkung binerkahan sangsaya kasagetaken nglairaken seratan ingkang ngukuhaken imanipun. Buku ingkang kawentar sanesipun inggih menika Mere Christianity. Para sedherek ingkang kinasih, gesangipun Lewis punika dados bukti boten wonten tiyang ingkang tebih ing panjangkunging katresnanipun Gusti Yesus. Astanipun Gusti tansah tinerbuka nimbali lan nampi sinten kemawon ingkang purun mratobat. Miwiti gesang anyar purun nderek panjenenganipun lan nindakaken timbalanipun. Kados ingkang sinerat ing Lukas gangsal ayat ingkang kaping 3 kalih ingkang mekaten. Tekaku ora ngundang wong sampurna, nanging wong dosa supaya padha mratobat. Gusti Yesus rawuh ing jagat menika kangge tiang-tiang kados C.S. Lewis, kula lan panjenengan ingkang sewau boten pitados dhateng Gusti. Ananging Gusti sampun kersa milih lan paring kanugrahan ing gesang kita sami. Bejo tumrap kita ingkang purun mratobat, lumebet lan nampi sing Gusti ing gesang. Kita punika tiyang
ingkang boten sampurna, tiyang cacat ing pangraos pangertosan bab sampurnanipun Gusti, ananging kanugrahanipun sampun ngewahi gesang kita. Amin.